Ora nek dihapusi. Piye, Mas? Ibu. Loh, iki ibu lho kok diceluk Mas? Loh, piye to? Mas. Lek geger mburi, Mas. Oh. Ora. Demang. Berarti sing niki ingkang nami Deni Yohana. Iya. Sing niki Deni Yoharam. Wong ayu cahayu. Amit. Rene. Sopo iki? Sampe niku tak goleki tambah nang kene Ndoro Ayu. Sampe niku digoreki Kanjeng Temenggu. Sik, awakmu kok diceluk Ndoro Ayu kuwi lho, CEO. Nek awakmu durung ngerti. Ya aku iki garwane Ki Demang. Lho, Demang ora Lho. Sawangane bojone Ndoro Demang iki. lho iki seksine, Mas. Ya opo, sampe niku digoleki ket mang tambah nang kene. Wis nang mulai ngono. Lho, apa Ndoro Demang apa anu nek perlu karo aku kok iso golek? Iya, sampean digoleki ket mang mari ngene mulai ambek aku. Niki napa Cak Perjil? Nggih kula. Angsal surat saking Ndoro Demang. Oh, Demang. Kapok kuwi urung bayar Bang Mekar jelas kowe. Iki to Kang kono surat iki saiki iki guyon matone nek ceritane. Oh, enak ceritane. Percaya. Pun mboten usah kesuwen, kula tinggal mriko mriyen. Ning ngono aku tak balik sik. Nduk Lintang. Dalam. Makasih. Modelmu. Engko sing melok cerita apa ora iki ceritane iki? Ayo melok ora jane. Ya metune to, Mas. Oh iya kan ganti tempatnya. Iya no. Iya. Ngono ya rabi banget Demang. Isine apa, Pak? Di sini apa? Kosong. Kok capek iki entuk surat teko enek utusan apa piye ngono. Oh iya. Apa, Pak? Apa, Pak? Sik aku sok ngomong karo iki. Piye to omongan kok meneng iki? Iki lho Demang golek jenenge tukang calak. Lah aku ora duwe kenalan. Aman, Bro, aman sama saya. Duwe kenalan. Kenalan. Ayo. Siapa? Wis kok pokoke iku dibudani. Iso golekne ya. Iya lho. Engko aku sing dadi calak, kowe combe. Aku. Kowe sing disunat oh gak kena ya. Wedok disunati. Kowe nek kene sendok, kowe kok ceritane kowe nek kene. Awakmu sebagai putri. Kowe kok putri, kowe dadi putri, mari ngono terus kowe tekan sing teko kene batang. Waduh kok Nek kok batang to, Mas? Rol, tapi role lemah. Role ganteng. Role kuwi pangeran putrane. Wes pokoke intine ngono lah. Mula tak omong isik wong roh ceritane. Oke. Saksikan segmen selanjutnya masih bersama Guyon Maton. Lagunya Puspito Nololo. Aku tak maca, ayo. Iya. Sik. Apa, Mas? Apa nih? Kok, Mas? Aku gak dikek kopi belas karo. Lah awakmu ora duduk pawon kok. Lah ya piye ta iki? Anu, Masa kene enek? kon-kone brasko nang omah kuwi ya. Beras tuh. Sehat, berasa kopinya. Ya tak oke sik. Oke, ayo Dek. Halo sayang. Lintang Koirudin. Sapa sampean? Kairo, masa Lintang kamu Kairo. masih sama aku? Aduh. Kamu udah gak sayang sama aku? Aku tetap sayang padamu, sayang. Coba tangan kananmu mana, sayang? Nih. Wow. Ini cincin yang aku belikan dulu. Iya. Wow, tanganmu coba. Kok mampu badet ya? Wah, aku tuh dari tadi udah persiapan ya. Dari tadi berangkat aku udah pakai parfum, udah dandan cantik. Masa kamu bilang bau sih? Sayang, Apa? Lintang Kairo. Iya. Kamu kok makin hari makin cantik. Sekikanku apa, sayang? Apa aku gak dengar kamu tadi bilang apa? Wilo sing Kamu ditembak-tembak. tadi bilang skincare. Skincare apa? Skincare. Iya, omahmu kepung skincare. Apa skincaremu apa, sayang? Aku pakai apa ya yang mahal itu loh, yang sampai 10 juta itu. Oh, setempat. Apa? Aku tuh pakai Dior. Apa? Dior. Ya tuh, pakai Dion. Pakai Channel. Iya ya. Kamu yang bisa pakai brand-brand. Dion. Jangan pakai Dior.
bilang ndek? Iya masa yang cewek tinggi kamu yang cowok pendek sih? Enggak apa-apa, tapi yang tiap malam kan pas. Tua kok. Aku sok gila aku. Iya toh mas. Sayang, Dalam. kamu cinta sama aku? Cinta. Beneran cinta? Iya. Aku juga cinta padamu sayang. Gimana besok kalau kita nikah, kita jalan-jalan? Kemana? Gua jeglis. Gak mau aku. Malam pertama itu kita tuh harusnya tuh keluar negeri sayang. Gak mau keluar negeri aku sayang. Lah terus maunya kemana? Kamu ke Lampung aja ketinggalan pesawat. Apalagi ke Lampung. Coba mau nih luar sama negeri. siapa? Gak apa-apa. Tapi cintamu hanya untukku kan? Iya sayang, Bukan. I love you. I love you too. Malu? Apa wis kena iki? Made celuk Om. Om Made. Sayang, Itu tuh kakek. kita besok ya, Iya. kamu akan kuajak ke rumahku mau nggak? Mau. Tenan? Iya. Kita ke rumahku kok gila tuh nyawang raiku. Nah samen Gini loh sayang. anu Nanti kamu tak kenalin. Ngapo nggih gelang iki? lah rambut tukane ayo. Tak kayak gelang karet sakmene. Yo mas toh. Iya Mas tenan. Besok kamu kuajak ke rumah orang tuaku. Iya. Piye? Sampeyan gelem to? Mau. Tak kenal nih. Sampeyan cinta karo aku ora? Cinta mas. Aku juga cinta kamu. Sayang. Jangan nangis. Ngisi nih. Nangis sapa? Angusku rek mripat pari. Gini sayang, Iya. kita nggak usah berlama-lama di sini. Di sawang orang kita nanti gimana Iya. gitu. Nanti nggak penak ya. Kita harusnya. pulang ke Kademangan. Iya. Sampean karo aku tak kenali bapakku. Ayo mas. Tenan. Iya. Ibuku ayu, bapakku tur ganteng. Ayo, Apa? Ayo. ora usah dadak selak kesuwen, mulih Kademangan, Nduk. Ayo mas. Kang Mas, panjenengan Ono wau apa wong kok ayu? saking mriku. Kula ditinggal dateng mriku terus jenengan iku saking pundi? Aku ya saka omah sing kono to. Kok ngendaki jogloe ten mriku? Iya no. Awakmu kan ning omah kulon. Aku ya wayahe ngendaki sing omah etan no. Lah ning maetan kuwi enek sapa? Loh, lah jenenge Demang Sugih kok. Kok iso? Demang Sugih bojone loro. Kados kula Sopo niki sing gak ngerti, kurang pripun? Gedhi nggih sampun. Kok ayu ya ora kalah. Ngene lho. Karep kuwi awakmu tak Kula ingkang sowan Ndara Demang. lho. Kene. Abdiku Nggih, Harimurti nggih. wis ketemu goleki bojoku sing nomor loro. Lho sampun kula beto mriki. Lah ndi? Lah niki lho nanti wong mang. Rene. Heh, Ndara. Kok rene? Lah, yo gawa rene no. Tak rukuno dadi sak omah. Ya, Krik. Wis kok tenang ae. Ngono. napa malih? Sanggup lho ngopeni jenengan masakne jenengan umbah-umbah. Ngladeni jenengan kula niku nggih sanggup kok ya sik digolekne tanding mawon niku lho kurang pripun. Jangkrik sutradarane iki kok ndadekno aku bojo loro iki piye iki? Ngece. Wong aku iki kenyeh ya wis. Sampun, Ngene lho. sampun. Awakmu tak golekno ewang, tak golekno rewang ben ora soro-soro nemen ngono lho. Niki Loh, Ndara Demang. wong ayu. Kene. Piye? Iki Dah, garwane jenengan sing nomor loro. iki ya sing nomor loro no. Pundi, Pak? Sing pesen Grab pundi? Loh. Kok pesen Grab iki Jakete gitu? sapa sampean gawe? Lah aku mbok gonceng kademen. Iki jakete sapa dicemot? Ndara Demang. Wong ayu Liti. Ndara Demang. Niki sinten? Loh, ya iki ya bojo. Bojone ta? Iki mbok wek. Kita sing jenenge Yohana kae. Lah awakmu ki sapa jenenge awakmu sapa? Lah aku jelas Yohana to. Lah ya aku ora tau ditiliki belas pirang-pirang dina. Kaya ngono kuwi lho kelakuane lek wong lanang kaya ngono kuwi.
Cemple kurang ajar Cemple. Piye. Sobi jenengan pinarak lungi. Bosok. Ndoro Putri. Piye, Mbak? Ampun ngoten Ndoro Putri. Piye to, Mbak? Niki sing salah niku nggih Ndoro Kakung. Lah Loh. iya. Kok iso salah? Awakmu kok nyalano aku? Nuwun sewu mboten kok kula mbela sinten-sinten ten mriki. Heeh. Kula taun-taun nderek jenengan. Yo. Wong Ndoro Putri pun ayu kados ngaten lho. Lah jenengan kok nyambik. Sapa kowe? Lambemu sembrono. Wong Aku iki bojo sah. Aku dirabi karo Ndoro Demang iki digawa ning KUD. Jelas. KUD kono ku lak dedek ta kono. Sebelah iki KUD, KUA. Yo Wis ngene. Aja geger, aja regejekan. Sing penting aku iso nyukupi awakmu wong loro. nggih Pak. Aku iso adil. Mboten sapura Ndoro. Ya adil apa ora? Lho yo adil no. Aku berusaha adil dadi wong lanang. Sampeyan milih apane? Aku Heeh. bondo donya. Bondo-bondo apa kabeh? Ya toh. Lah aku mek kok ragane sing wis. Lah janjine jenengan pokoke apa-apa sing dadi dhuwitku ya dadi dhuwitmu. Wis, wene iki bondo donya. Lah kula. Aku. Lah mboten usah. Loh, Seremak jenengan. Pon. wis. Tegese pripun jenengan? Ora usah geger, ora usah rame. Dina iki aku mikirno nakku lanang, Kak Mase si Probo. Ya anake sapa? Ya anakku. Yo anake karo iki no. Lah ya aku ora tau meteng belas. Lah meteng yo apa? Aku steril, Mas. Steril. Mikire pripun to Kang Mas? Anakku lanang besok sing bakal nggenteni pelunggu aku dadi Demang ana ing Kademangan Pothok kene. Ya nggih wong putra namung setunggal niku. Nggih kedahe jenengan niku putra kantun setunggal niku disayang-sayang. Ya iya no. Lah kan hasil kasih sayang panjenengan kalian Ndoro Putri. Lah nyambik oleh apa? Wis to. Kok jenengan pele kok. Wis ora usah ngrembug iki bene to. Jarno engko lak yo modar-modar dhewe. Apa iku? Kowe nyapa? Tes pen. Tes pek koyo tes pen iki lho. Tes pek. Tespek. Aku soalnya telat pirang-pirang dino lho. Telat apa? Meteng. Telat iki ora melu ngaji. Ngene. Anakku lanang iki wis gedhe. Nggih. Si Cemple iki wis gedhe. Nggih. Wis wayahe omah-omah. Wis wayahe rabi. Ya nggih pun wayahe rabi ning pun jenengan penggale saestu. Yen tak pikir-pikir aku iki umurku wis sapa sing kate ngendani pelunggu aku dadi Demang yen ora putraku si Cemple. Bibit bebet bobote kadang dipertimbangne to Kang Mas. Lah ya kuwi sing tak pikir. Bocah wadon ngendi sing pantes ya kuwi tak rabekno karo anakku si Cemple. Ngeten. Laten ngriki Iya. kan. Nyapa kon ngetan iki? Maksudnya ngeten lho Ndoro. Ngeten. Oh ngeten. Ngerembak perkawis Kang Putra panjenengan. Menika kan ibunipun. Iya. Persetujuan saking ibu kan kedah disetujui ngaten to, Ndoro. Ya iya no. Lah saking ibu menika pripun? Sik ta. Aku iki dianggep ibu. Lho iya no wong ya bojoku awakmu ya wis dianggep ibu. Kula kok nyelak ngendikane panjenengan. Oke lah. Nek si Cemple niku pun wayahe njaluk dirabekne. Terus? Anane jenengan napa mboten kesupen to? Loh. Lali bab perkara apa? Cemple niku lak dereng sunat to. Loh, Lho, Jenengan ki kok malah kok sik to? Cemple urung sunat. Cemple niku dereng sunat. Sik to bune. ya dereng. Apa bener Cemple iki urung sunat? Dereng Kang Mas. Jenengan eling-eling priye? Jenengan eling-eling. Aku iki wis tau duwe gawe. Acarane sunatan nanggep wayang biyen. Lah iku sunate sapa? Sunatku kae. Kok iso sunatmu lho? Ukuran ngoten lho. Sampeyan niku enggak ada anak kok sampai lali dereng sunat.
Lah aku biyen wis ngurmangsani, wis tuwek tau duwe gawe nyunatno. Lah terus sing tak sunatno sapa mosok sunatku dhewe. Iki kok tak Joko nih kok sing sunat. Kok dipenggalih malih Kang Mas. Kabeh wis tak penggale, wis tak angen-angen. Ning ya apa? Si Cemple iki ya kudu lang rabi. Ning Pripun? dina iki yen gurung sunat ya disunatno dhisik. Sampun kula padosaken calak sing top. Wis golek. Awakmu wis golek calak. Oh, sampun top. Aja kesusu. Tenang ora. Temenan Soale iki. Cemple iki beda karo bocah-bocah liyane lho. Iki Cemple iki wis ngotot soalé. Soale nek ra calak sing profesional iki Iki gak ngatasi. niki sampun profesional. Niki mboten usah anu di center damel remote tes. Oh, zaman saiki nganggo laser. Nggih. Oh, di laser kuwi sing teko doan. Nggih. Slicer tek. Lah kok kula sing pering nek kula dhewe iki, Pak. Kok ya kaya ngono. Kok ya kaya ngono. Bature Iki kaya- ana ngendi anakku si Cemple kok ora ketok iki ning ndi? Jajal golek ana kono. Sing coba. Bendaramu Cemple golek ana. Nggih biasane lek ngeten iki nggih ten taman kali pacare. Wis, Taman Makam Pahlawan. sadurunge anak Sari Loh. Ndoro. Tante Anakku, anak dhewe Kang Mas. Tante. Putraku, ala putraku. Kok iso? Lah niku lho kok kene ae. Piye iki kok ndi to? Aku tak sini. Aku tak tumbas sebelah ning kono. Iya dari jalan-jalan. Mau bak tuku sebelah. Tumbas sebelah. Sama pentol. Sik to Bune. Iki ana bocah wadon loro ayu-ayu iki sapa? Koncone Cemple Kang Oh. Mas. Koncone kan cilik SD. Kanca taman kanak-kanak. Nggih, leres. Iki loro lek Cemple durung sunat gaene adus bareng lho. Lho Ngene. koncone ten Blumbang. Iki sadurunge anakku Cemple teko, iki tak wasno kok kaya iso nyanyi ta bocah loro iki. Pinter niki. Pinter nyanyi. Apik-apik. Iso nembang. Bisa. Jenengmu sapa, Nduk? Saya Dia Sekar. Oh, Dia Sekar. Sing siji. Kula Raras. Oh, Kula Deni. ora tekon. Wis waleh aku wisan. Lho, pinter-pinter Iya. iki, Kang Mas. Bocah. Wis sikit atasono iki, Git. Wis, Nduk. Bocah loro kok ayu-ayu, kok ora nemoni nom-nom aku biyen. Maksudnya Kurang loro ki kurang. maksudnya kok nyanyi ngono lho. Saya coba, Nduk, nyanyi yo. Nembang. Nembang no. Nggih. Kanggo lelipur. Engko nek pancene awakmu iso gawe senenge atine ning kademangan, sok nek sunate Cemple tak tanggap maneh. Ngoten nggih, saestu. Jam Kita berdua ditanggap di sini. Berarti lek sampai ditambahi anu inces nuli dari Oh. dari komplit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duk di sini sok, Duk. Iki sane. Kula ingkang suwun sinuwan. Kang Sowan Sinuwun. Kula ingkang suwun Ngene ya, Joko Kendil. Awakmu anane tekan. Joko Kendil. Iki duduk Joko Kendil. Lah sinten to? Joko Klenteng. Nggih, atas kula nika. Awakmu kuwi sapa? Loh, jarine atus nganu Cula. sunat. Oh, Sik, Salah. Git. Lah, awakmu golek tukang sunat golek salah kak koyo ngene iki dapurane. Niki sanes calak niki. Lah apa? Kula sanes salake. Lah terus Lah kula mesti ngonteni. gini. Rene. Lah iki lek sing nyunat anakku terus dadi apa to ya? Kula mboten Dadi gawe. Kula mboten sing nyunati. Lah terus? Kula utusan. Oh, asisten. Enggak. Engko nggih. Oh, nggih. Kono. Atasono, Prof. Lah. Kok iso ngomong iku mbok jelas kok gak iso ale. Adikane ngene iki ya aku dikon ngomong lancar aku yo malah gak penak. Sampean utusan teko ndi? Utusane sing salah. Sing salah. Oh, utusane tukang salah. Ngene ya le legowo. Awakmu teko ana ing kademangan. Kaya lego itu lego siksa. Dudu lego. Dudu. Dandalane yo ngene iki Lah aku tadi dari Pak Bakti Kuncoro aku bulian.
aku asisten. Asistene calak. Asisten Tala. Terus. Kula mriki janjange ajeng nyunati nganu demang. Kok nyun Anake. Anake demang nyunati demang. demang Nyunati anake. Lho. Sik kene. Get Demang Demang nyunatno nyunatno anake. demang nyunatno anake. Lah. Nek karo awakmu wedi yo. Iya, iki kon gambar aja tak tunjuk cangkemmu. Pun ngeten mawon Lek jenengan. Nggih, Ngriki kan madosi putrane Demang. Putrane. Sing kate disunat. Sampeyan tenangno dhisik. Tenang. Ndoro Pun tenang iki. Kopine wis metu kok. di Mas, Ning jero. panas. Nek ngono sampean perlu karo sing arep disunat. Nggih. Arep mbok daftar sik, mbok data pira dawane, pira gedene. Opo iku? nyapa kok diukur pira dawane pira Persyaratan teng calake ngaten. persyaratan biasanya iku harga kok nyapot diukur dawa Nah. Ngeten perkawis rego napa syarat-syarate niku mengke dirembang mengke riyen mengke rumiyin Niki milih. ning nggih Ada list harga. nggih hargane sik regane pira ae Jenengan tinggal riyen Niki Kang Mas. niki wonten sunat asam manis, sunat lada hitam, Aku iki apa, sunat apa sunat pisang coklat. sekedap Iki sunat duduk rumah makan ya. Kon iku depot ta ono asam manis iki. Maksudnya niku bonus Oh. makanan. Panganan. Ah nggih niku oleh bonus makanan bonus. Nggih. terus regane pira wae Regane niki lho, niki sing iku eksekutif. eksekutif Eksekutif niku klaim paling diparisangi ring niku mangke seminggu dicepet langsung dados. Sing VIP niku laser. Oh, Laser niku paling di hari. terus sing nisor dhewe Niku ekonomi. lek ekonomi iki Ketok gunting napa beso milih. Nek sini iki ekonomi ke bawah gratis. oh Sing gratis. sing Niki pripun gratis saged cokot. Ojo tok malah dadi gawe kuwi anake dhewe kena rabies. Aja, ampun to. Nyapa? Nek iku dhisik tak cokot. sik to Akhire aku rabies. kowe iki lanang apa wedok Sampeyan iki wedok. Iso dhisik. Niki kok tolong. Akhire aku lagi dadi wedok. Jenengan milih ki yo milih sing apik Kang Mas. Sing sae nggih. Sing sae pokoknya sing beda mboten Sing di atas eksekutif ya. aku kok katut awakmu pokoknya aku sing beda karo wong liya aku mah dipadani karo wong-wong sing ana Iki kene Ndoro Demang lho. Pelayanan istimewa. Jalukmu pira regane pira dibayar karo Ndoro Demang. Sing dereng ngeten nggih. Gini ku. Ampun niku nggih. ya wis aku milihku pokoknya sing apik Yang penting bocahe pundi? Ket Kula padosan iki. golekno bocahe Nek Yamine iki biasane bak delik lho arek iki. apa Bak delik. bak delik Apa to? Iki lho delikan iki lho. jajal sapa ngerti mang mari dolanan karo iki mbok dikongkon goleki pisan Nduk, sik coba golekno nduk ayo digoleki yo ya tak pamit dulu ya Ya. assalamualaikum Waalaikumsalam. Warep ning ndi Iki melu goleki. kok ya iki lek roh wong wedok iki Mas yo sanggulan iki lek roh wong wedok ayu bahaya iki Mari sunate kae lho. Wis. Lah nggih. sing penting Iki sedaya sampun. Sampun. Perkara rego sampun dil-dilan. Pokoke nganu kula Kula ingkang sowan mo. nah iki lho anakku tenang ae Nek golane sing apik lho Kang Mas. kene nggar cemplek Saya ini saya. Sale to Kang Mas. lah iya niki sing disunat. utuk Sing pundi? sing iki lho Lho niku mboten bapake to? lho iki sebenarnya Bapak piye to wong kuwi anakku kok ya. Romo kalian ibu Iya nah. enjang kapan kula badhe dinikahne kula pun siap niki calon mantu jenengan ya sayang ya iya saya Yo. udah sawer tau wis nyewa dekor urung pripun ya tuh ya Allah iku apa anak kau batu iki apa pean iku Baru nih. Lah wong
dhek urung sunat kok kesusu arep njaluk rabi kuwi lho. Sapa dereng sunat? Sinten ingkang dereng? Awakmu kuwi lho. Masalah. Berarti sik mblunus. Dalam. Awakmu ki mosok ya ora krasa to, Le? Wis enek bedane apa urung ngono iki mosok ora krasa? Aja kepikiran rabi dhisik, konokane iki diopeni dhisik. Mosok ora krasa sayang. Sampeyan durung sunat. Putri. Iya. Jane ya wis. Mosok numbuh neh. Awakmu iku ya ngono dadi anak iku mbok ngrungokno wong tuwek. Pripun? Ngomong-ngomongan iku mbok digatekno. Layak. Dek ngenane tak pap kok ngene tok. Lah Ya apa mbok pap barang iki? Maksudnya Ki lek nurun bapake ya kaya ngene iki. Wis. Pak, Piye. ibu ingkang pundi, Pak? Hah? Ibuke kula sing kandunge pundi? Ibumu kandung iki. Lah terus Sing iki gak walon. gak Nyapa? niki ingkang jenengan gonceng lan Surabaya Dek Ben niku. Maksud ngerti awakmu? Sing ning Surabaya ndi, Le? Alah. Ibu jenengan iki sampean kok saged kok gadah ibu sak omah rukunnya pripun? Lah aku nek pinter-pintere bapakmu to sing kurang ajar. Lah wong yo Demang kok. Niki gawane sampean. Iya. La ilaha illallah wong pitik ngerti lanang wedoke mosok sampean wong kok Dhisik pas Mangsaku. pas mendem teman. Berarti sing niki ingkang nami Deni Yohana. Iya. Sing niki Deni Yoharam. Dadi iku Kiliti. Bu, pangapunten Bu nggih. Litiana. Ngerti ora? Kertas. Litiana. Wis ora usah dibal-bali. Liti Yana. Ya nah. Mbak Yana. Sik to. Kon golek lakon meran aku kurang ajar. Berapa-apa? Pangapunten Bapak. Sutradara kurang ajar. Kon niki jelase pripun? Wis, ngene, sayang. Jebul aku urung sunat sayang. Ngene. Sip, Prop, tolong Prop. santai Mbak. Iki Lah aku tibane diapusi to. Ora. engko Lek dihapusi ora. Api. Rabi yo. Tenang. Ora nek dihapusi. Iya, Mas. Ibu, Loh, iki ibu lho kok diceluk emas. Piye to? Mantu kurang ajar. Masalah. Kok celuk emas iki lho. Kok Mbak Kakung mbok celuk emas iki lho. Ngene, pripun? Sesuk tak dadi hansip ya. Cemple Dalam Pak. perkara rabi gampang. Nggih. Jodohmu wis ana. Sono, Le. Heeh. Tapi Ning kula nyuwun tulung setunggal niki mawon. nyapa? Apun ditanggamne dagelan toprak jeruk niki. Lah napa jamari saya Lah ngene wae genah iki jelas genah. lah piye lah. Lah genah. Oh, setelane ning kono to. Ngene, perkara rabi gampang. Nggih. Ning awakmu urung sunat. Dina iki arep tak sunatne dhisik. Siap to? Wis siap sunat. Sampun siap. Nggih pun. Lah, Niku calake siap. Lah calake sampun siap niki sampun siaga rungok iku mara kene. Untungmu wis ora rata iki aku. Biyen Pun, Wis, piye? Dora Demang. Piye? Dipun siapne mawon niki cemple dipun sunati dinten menika. Heeh. Ayo. Ayo nunggu. Lengkap Den. Cak blangkon. Mosok ajenge karnaval. Jare Mbak Siti Voli. Nggih sing cedhek. Wis, saiki ngene. Du calahe tekakno. sampun siap. Saiki wis siap. Anakku kurang ajar. Ya kabeh dadi seksi. Ora balik. Siap-siap. Ora mbek. Ora balik. Iki tanggapane apa, Pak? Ora mbek. Calahe teko. Ora balik. Mas. Lek geger mburi, Mas. Iki calake. Sabar. Iki campur sarian, Mas. Ora sangan. Aku dulure ndek gawe, Mas. Sama niki iki endi Pak sing disunat, Pak? Ya iki sing disunat. Longgo Lek. Sing tata. Ayo rambe. Ora balik.
iki hati-hati deh. Balik. Ora. Woi, apa? Iki nyapa? Sampe nyapa melo. Lah kok lebone sikilku. Kok yo melu sunat iki? Iki sunat umur piro, Dik? Umure sing piro iki, Dik? Iki umure 30. 30. Heeh. Aduh. Iku cara. Hei! Wapuk. Sabar. Iki calake, Den. Geget-gegeti wong. Sabar, awakmu sing sunat sing sabar. Dijamin apik. Sabar. Salah apa tukang pencet kok? Ora balik. Ora balik. Ini ulone. Sik. Wonten apa? Empane kaya tari ular. Wonten apa kok angin? Alate anyar rek. Oh, nggih. Ora balik. Ora balik. Lah kuwi asistene. Ora balik. Gak. Aman. Mas, sunat dek. Melayu. Graji lah. Iki digawe apa? Gawe apa iki? Ini kayak graji sikil mejo dek. Oh, engko lah sampe goleng-goleng sampe disunat gak pas kono ane ning pas kentole dek. Cawake medeni. Nah, iki bingung. Ora balik. Ora Mati kowe. Mas. Sik. Get takonono. Sik, Kak, sampean iki calak ta tukang mebel sih. Katut dek, weh bapakku katut. Iki digawe apa? Gak digawe apa katutan dek. Oh, katut. Katut. Lho meneh paman Feng, mboten paman Feng. Sabar. Sing tak kurang loro lah. Aduh, Dek. Aman. Diobati deh ya. Yo bati mawon, monggo. Gawe obat Sulu silia mamit. Pali. Salimamin. Sulfanilamin. Mamit apa? Sulfanilamin. Oh iya. Kon request wis tuwek dek iki dek. Suwek, wis tuwek. Tuwek. 30 umur Otot berarti dek. Iya, Pak. Lho. Nyapa. sabar dek. Kupingmu iso kaya tar. Oke ya, Mas. Iki engko katoke di krek. Oh, iki nyuwek katoke. Langsung diguak, Den. Iki apa tunggale sing diketok del. Ora balik. Santai. Rambe. Gunting dek ya. Gunting. Hei. Hot. Ber. Sunat. Mas, Ora loro. Dipati rasa, Den. sik to. Bu, tak mau ngirene yo. Nggih. Lha iki arepe sunat apa ngethok bonsai? Iki calake. Oh. Miras tukang kebun. Damel napa, Pak? Lho, iki jaluk gunting apa jaluk sing apa, Dik? Lah wontene. Jaluk sing cepet. Cepet mawon. Sing beda jare. Sing beda. Oh, anake Demang. Anake Demang. Sunate kudu sing beda, Dik. Aku mau kaya wong liya-liyane. Oke, Dik. Siap, Dik. Mati kowe. Pak. Hei. Beda. Pak. Oh. Pak. Iya. Ora loro. Oh, ora balik. Hei, Aman dek. Aman. Oh, Bapak. Aja wedi, Mas. Sik. Ya apa-apa, Mas. Apa sik. Pak, sik. ini calak iki. Aja wedi, ora loro. Perkara loro niki ora. Ben kenek digo cerita anak putu. Jarane jaluk sing beda, Dik. Sampeyan nyunat apa arepe nyemplot obat nyamuk? Aedes sampeyan jarane jaluk sing beda, Dik. Iki kok kena Kenek nggo cerita anak putu besok. sensor wae. Ora. Mawon, Den. Kamela sunat kok grigi iki lho. Jekeli. Ora balik. Ora balik. Ora loro. Sik. Wis alhamdulillah, wis. Lor kagak. Gak loro belas. Gak loro belas ya. Kenapa ora loro? Alhamdulillah. Ora loro. Gak iki nyapa? Belas gak loro. Gak
alhamdulillah loro. Sing kena sing kene lho. Kene mbok, Pak. Sampeyan kebablasin lek ketok. Pak, iki Pak. Wamu sing glujur sak gedang wamu deh. Waduh teh gedine deh. Kleru. Urung disunat. Iki lho, Pak. Sesampean sing tenang bismillah. Nyantai deh. Ora sambut tabuhi deh. Bismillah. Wes. Tunggu deh ya. Tenang Den. Aman Den. Nanti Sabar ya, Le. Iso bentuk-bentuk Den. Masalah sampe sunat melok geringingan tau. Pak. Duh. Ya menika ada pembalap nomor 1. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok murah perlu napa? Yo. Aduh. Kancale. Kancane iki ya. Bentar, Cak. Kok bentar, Cak? Ono apa, Cak? Kok Waduh dek. Sarobo. Dasnya kegedean dasnya. Kegedean dasnya. Apa tak geraji? Ngono kene. Aduh, Den. Sik to, sunate iki ora apa-apa. Lek kebule sopan Pak pas ni moto. Pak, acara. Iki wau anu disunat angel, Pak. Emang Murah, Pak. angel deh gini. Ini Kon manual, Pak. Manual. orang balik. Orang be. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Sik. Kenging nopo? Malah kunci. Nopo, Pak? Nopo? Masa tetet ari ulah. Dase ngene dek. Lho, gak ngono apa ta iku rek. Dikondisikan angel dek. Kita angel, Pak. Anu kita boten jinak niku, Pak. Tenang. Jenengan jinakne, Pak niku. Kecepet bangun deh. Sorry dek. Oh, lah calahe matane PC. Bismillah. Orang balik. Les. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Obate. Oh, diobati sini. Obati. Obate, Mas. Ben gak lara. Obati deh ya. Nggih. Sulfalinamid. Lah. Pati rasa, Pak niki. Pati rasa deh. Nane mboten lara. Iya deh. Yo, apa itu obati? Niku boten ndase sing dhuwur. Padha ndase deh, gak apa-apa deh. Kuwi panjenengan kok meresap kok, Mas. Alhamdulillah. Saiki wis Aduh. Alhamdulillah. Wes. Gimana saya? Sampe damel enggak mau Den. Lho. Lo. Lah kok iso nyelot dawa? Kegedean ndas deh. Pak, Gimana saya? Pak Cala. Bebek. Apa deh? Jis, enek iki, Nduk. Niki mboten saged dilongi sekedhik to. Gak kena deh. Kuwi tak cor pisan deh. Gak kena dadi. Tinggal ayo. Mak Sogo. Alah keri. Loh, dek. Api surat gonku keri sama mandu-mandu deh. Aduh. Kok iso melek koyo ngene to? Bu. Dek. Bu. Bu. Bu sing ndi? Bu Gundal karo Bu Gondrong. Sik to, kok Bu Gondrong iki lho. Lah iki Bu asli, Bu wedok. piye, Le? Iya, Le. Aduh, lemas. Lemas? Aduh, melek. Loh. Sayang. Apa sayang? Lah, yo ngene lho. Oh, berarti kamu itu butuh di sampingku ya sayang ya? Kok nek anu karo wong ayu kok iso beda ya? Iki obat ulusulinya mamit deh. Sulamit. Pak Cala. Dalam. Dinten niki tasih wonten jadwal mboten? Ah iya deh, aku iki ngetok glugu deh. Sampeyan ampun salah. Mas, sampe iki salah kok tukang graji. Oh, loro-loro deh aku deh, campur-campur deh. Niki sing nyunati Donald Trump gini iki. Ya niki Wes, ngeten. saiki ngene. Rene anakku iki ibune Pak Calak matur suwun iki wis disunat. Dina iki langsung arep tak rabekne. Aja langsung digawe deh. Loh, apa ora kena langsung digawe? Lah biasa enggak kena apa deh iki. Ora kena digawe. Nggak kena. Urung kena. Sesuk. Berarti urung kena dirabekne. Urung kena dirabene. Iki rabene ngenteni 6 tahun deh. Oh ya wis. Kowe Kesuwen. ngene, Nduk. Lintang, rene awakmu Iki urung ndase rabekne ajur. karo iki. Awakmu tak ramut dhisik ya, Nduk. Janane. Ma, Loh, Rama. nyapa? Jarine Pak Calek, Pak Calek, Pak Calak. Jare Pak Calak ngenteni 6 tahun kas. Heeh. Lah kok lek sampe tukul jamur. Enggak deh. Masalah ki mau mbakmu angel deh. Ndase ajur.
niku sae Baca lah. Apa? Kula sing daftar terakhir Pak. Ya wong apa? Daftar jenenge lho. Apa Bu, Dek? Loh, kok tulisannya glugu, Dek, ketoke, Dek? Piye to? Wis rabeno ndak apa-apa, Dek. Ndak apa-apa. Ki rene Sing penting padha mlakune, Dek. padha mlakune, sing penting padha senenge bune, kabeh ayo disekseni cemplit tak rabekne karo Nduk Lintang. Tenan. Alhamdulillah. Seneng ya Mas ya? Gak, ya berbengi kitok sesuk ora. Etok-etoke seneng. Seneng kok Mas. Lah sing wedok mboten disunat. Gak usah, Dek. Nyelput, Dek, Dek. Gak kena, Dek, Dek. Iku lho, iku calak iku lho. Apa sih? Warok Madura. Warok. Kena warok apa Madura? Warok campur Madura, Dek. Oh, Bapakku Ponorogo, ibuku Madura, Dek. Oh, dadi ngono. Iki aku njaluk, Dek. Apa? Rumah kon maju rene, Dek. Tuh, Pak Joko. Arep sunat pisan, arep sunat pisan. Bener niku isih Joko tapi ya aja disunati neh. Foto. Oh, foto. Pak Joko kalian Bu Siti, kalian Kang Sunat, monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ngaturaken Bapak Joko Katok kolor. Ibu Siti suwi ngaturaken Bapak Joko kalian Ibu Siti minggah monggo. Suwen kok. Dan juga sekalian Karang Taruna. Kepala sekolah iya, Pak. Teman-teman Karang Taruna, monggo. Monggo. Kepala sekolah mulai dijak foto pisan. Pak Joko, Bu Siti. Iki kok mati, Dek, gak metu, Dek. Apa nih? Ya wis kena wis. Adek, lagu graduation, Dek, ayo, Dek. Lagu graduation lagu apa? Api, Dek, graji, Dek. Apik tuku entek duite Iki mosok kadang. properti ya tuku anyar. Anyar, Bos. Iki gara-gara cemplit tok kowe njaluk lakon iki. Monggo Pak Joko. Sini kakak. Agak pergi. Kita foto bareng-bareng. Dek, kene, Dek. Mbak Lintang Joko. sini semua. Ingkang dipun sunat menika, Nggih. Sampun, Nggih. Sing adike derek. Derek, Mas. Didaftarne bisa. Lakuan, Dek, lakuan. Ya, Sini, apa? Dek. Sesuk ben, Dek. Ben agak meneh, Dek. Kita foto dulu 1 sampai hitungan 1000 Pak Joko ya. Ya, tukang fotonya. Ya, 1. Coba buat. Oke, kalau sudah di atas panggung, Ibu mohon izin, Bapak mohon izin. Kalau di atas panggung itu guyon maton ada persyaratannya. Syarat nomor pertama apa, Dek? Pertama nyanyi. Oke, kalau mboten nyanyi, mboten kersa nyanyi, syarat nomor kalih, Bapak. Kedua joget. Oke, kalau nyanyi Tapi joget niku capek. ya. Nyanyi Terus joget nanti capek. syarat ketiga, Nyawer lah niku lho koyo mae lho. Nyawer. nyuwun lagu napa Mas Joko? Kakak minta lagu apa Pak nyanyi sama Om? Oh enggak. Alah, Wes, alah. nyuwun lagu napa kula manut? Napa lagune manut Mungkin kula? kesukaannya apa lagunya? Kok lagu Lagu sunat, Sandi. lagu sunat. Tel. Tel. Mas Joko, lagunya apa? Mintanya apa? Manut? Mungkin lagu Kesukaan lah. Pas karo Nggih. Lagu napa? Manut Manut mawon. Oh, manut. Oke, derek Ya, kalian Kak. guyon maton. Adik Lintang, Nggih. kamu nyanyi di sini, sebelahnya Ibu sama Nggih. Pak Joko. Sebelahnya ibu kalian Bapak ya, Joko nggih. siap. Lagunya napa niki? Manut Cahayu. Oke. Oh iya, siap. Kita hitung Pak Joko, ini nanti kita hitung sekitar 15.000. Yo, potong hitung apa kok 15.000. Iki Lagunya apa, Dok? Cahayu. Denok Mas. Oh iya, siap. Oke. Ayo, bareng-bareng masih bersama Guyon Manton bersama Dek Lintang Kairo. Pak Joko situ dulu, jangan sampai turun. Kita videoin. Kita joget bareng. Joget bareng dulu nggih Pak Joko. Adik. Joget ya. Guyon manut. Kuwi nama. Kuwi lagi. Terima kasih. Sayang, wah pinter juga. Terima kasih Bapak. Ya, Matur nuwun, Pak Joko. Terima kasih, Adik. Terima kasih. Salim dulu. Selamat, Adik. Waduh, Matur nuwun. pinter juga.
joget iki dolen iki sing cilik-cilik iki. Yuk, bareng-bareng aja masih bersama teman-teman dari Net Song Guyon Maton. Kita langsung ke sini semuanya. Enaknya gimana? Adik siapa dulu? Kita pedot dulu aja ya. Oke. Kita pedot dulu aja. Ayo Mas. Oke. Pedot sih aja. Minor. Sama Indah sama Anu sini. Yuk. Artis-artisnya Guyon Maton yuk kita maju bareng-bareng. Aring-aring diakar gedang campur sawi sampai kering mulia iso mikiri Timbyang bareng ison padang. yo abokang semok daging tata yo saya diterusnya ora Terus. sapa kok karo iki sapa Suwak. dipadane lah aku pas nyanyi ngono dipadane mesti pira kabeh mesti pira Piye? ya pokoknya rada diundurne Mundur. Mundur Pirang meter, Pak? 3 meter. Kakean. Mundur. Rada mundur apa rada mundur. Abokong semak. Abokong semak. Alah. Masuk. Ben kabeh kena giliran. Yang lanang siapa ora? Sing guri yo melu, sing guri melu. Ora iso. Gua pengen awak. Abokong semak. Loh, tangannya gak oleh mandek, gak oleh. Loh, tangannya di atas. Tangan di atas. Ada putih malih Mbak Minto. Ngadek kau ayu. Tangannya di dhuwur. Di atas, terus. Rambut Wes ya, Pak. Puter kali ya. Loro, Indah Kartia maju. Indah Kartia maju. Gendena. Ini lagune Bocah Gunung. Iya. Yuk, 3, 2, 1. Abokong semak.